Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ingkang kula mulyakaken para alim, para kiai, para pinisepuh sedaya kemawon ingkang rawuh, ingkang hadir wonten majelis mriki. Utaminipun panjenenganipun Mbah Yai Suud Basrowi, sedaya asatidz wal ustazat ingkang kula mulyakaken, ugi sedaya pemerintah daerah, perangkat desa, hadirin hadirat ingkang insyaallah wonten ing dalu menika sedaya dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sarangan monggo kita ngunjukaken rasa syukur dumateng Gusti Allah Taala. Alhamdulillah wonten ing dalu menika kita sedaya tasih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan dening Gusti Allah. Tasih dipun paringi kesehatan zahir batin sehingga sakit ngrawuhi menhadiri acara pengaosan ugi selawatan wonten dalu menika. Mugi-mugi anggenipun kita hadir wonten majelis ingkang sae kanthi niat ingkang sae, acara ingkang sae, mugi estu pikantuk ridhonipun Gusti Allah Taala, pun paringi kathah manfaat barokahipun, ugi dipun paringi istiqomah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat salam kita tansah kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi kita istiqomah anggenipun mau salawat estu kita sedaya dipun akeni dados umatipun Kanjeng Nabi, kanthi harapan pikantuk syafaatipun mlebet dinten menika wonten donya, khususipun benjang wonten dinten kiamat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para jamaah sedaya ingkang dipun mulyakaken Gusti Allah, niki wau sampun dipun aturaken bilih acara dalu menika sampun dipun awiti awit injing kala wau siman Al-Qur'an ngantos dalu menika estu acara ingkang saya sangat alhamdulillah kula sakit sowan wonten majelis mriki wonten ngersanipun panjenengan sedaya, namung badhe matur sekedhik niki dalam rangka rojabiyah mengeti mau dipun aturaken mengeti ulan rojab, khususipun mengeti Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan Rajab niku wulan ingkang mulya. Selama setahun Gusti Allah mulyakaken wulan
wulan ingkang dipun mulyakaken Gusti Allah selama setahun inggih menika namung sekawan wulan. Ingkang tiga niku kumpul inggih menika Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Selo, Besar, Suro. Enjang setunggal mencil niki wulan napa? Rejeb. Lah tenggene wulan-wulan yang dipunmulyakaken Gusti Allah kala wau kula panjenengan dipundhawuhi ningkataken utawi ngatah-ngataken anggenipun ngibadah. Kranten nglampahi ngamal kesaenan tenggene wulan-wulan yang dipunmulyakaken Gusti Allah niku ngamalipun ganjaranipun badhe dipun tikelaken. Kosok wangsulipun nglampahi dosa tenggene wulan-wulan ingkang dipun mulyakaken Gusti Allah niku nggih dosanipun dipun tikelaken. Kula panjenengan saklintune ningkataken ibadah taat nggih ngempet anggenipun nglampahi napa dosa. Khususipun tengene wulan Rajab. Wulan Rajab niku wulan istighfar. Kanjeng Nabi dawuh Rajabu syahrullah wa Sya'banu syahri wa Ramadhanu syahru ummati. Rajab niku wulanipun Gusti Allah. Sya'ban niku wulan ingsun Kanjeng Nabi, Ramadhan wulanipun ummatipun Kanjeng Nabi. Sebagian ulama dawuhaken Rajabu syahrul istighfar. Wa Sya'banu syahrus shalawat wa Ramadhanu syahrul Qur'an. Rajab niku wulan maca istighfar. Sya'ban wulan maos napa? Shalawat. Ramadhan wulan maos Al-Qur'an. Mulane jenenge wulan Rajab niku kula panjenengan dipun dawuhi ngatah-ngatahaken maos istighfar. Nggih. Bu. Bu. Sedinten iki aku jenengan maos istighfar napa dereng? Heh. Nggih. Maos istighfar minimal nggih ping 700. Nggih. Wonten istighfar khusus teng jene wulan Rajab. Maos injing ping 7 dosa. Sonten ping 7 dosa. Rabbighfirli warhamni watub alayya. Rabbighfirli warhamni watub alayya. Niki khusus diwaos teng kene wulan Rajab. Sinten tiyang sing maos istighfar niki injing sonten ping 7 dosa, mongko mboten badhe kedemok dening geni neraka. Nggih. Tiang nek kulino maos istighfar ye, insyaallah napa ingkang badhe dipun suwun niku badhe dipun kabulaken dening Gusti Allah. Ning macane ping kathah nggih istiqomah. Maos nembe kali dinten lho kula wis maca istighfar nyuwun sugih radang sugih-sugih. Nggih. Macane istiqomah. Makane wonten setunggal cerios wonten ulama besar asmanipun Al-Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal niku muridipun Imam Syafi'i. Imam yang madhabnya kita anut. Imam Ahmad bin Hambal niku setunggal wekdal beliau niku ujuk-ujuk kepengin tindak teng Basrah. Beliau manggene teng Irak, teng Baghdad. Niki bingung nyapa ya? Aku kok ujuk-ujuk kok kepengin mara ning Basrah iki enek apa? Biasane lek kula panjenengan niku kepengin tindak teng pundi kan gadah napa kepengin gadah napa karepan. Aku kepengin ning pasar.
arep tubas nopo. Aku pengen ning toko arep tubas niki wonten. Lah niku Imam Ahmad bin Hambal niku bingung. Aku iki nyapa ya? Kok kepengin mara Basra iki enek apa? Akhirnya tetap piyambakipun beliau tindak ning ngene Basra. Dugi Basra sampun dalu pun manjing isya. Akhirnya beliau sholat isya datang masjid. Ba'da niku pun saya nyone saya niki mikir kok soyabet nggih. Suara kula telah banter ampun dirine. Nek jenengan irine banterne kula dolne. Nek jenengan irine kula plekne. Suara kula serak niki soal. Kula niku teng pundi-pundi nek nyempak nyekel mic mesti dirine. Mesti niku. Tapi mboten teng mriki mau teng pundi-pundi. Dene power suarane banter. Nek volumenya banter nek kula dolne. Tapi nek dirine kula plekne, tapi suwe-suwe iso abot. Nggih, suwe-suwe iso abot. Terus yang mendukung acara kersane sekecan niku mikir didamel sekecan. Ngene. Pun nyuwun pangapunten. Kula langsung limal. Akhire Sayyidina Imam Ahmad bin Hambal bakdo radikirang sedik sekedik tes pon bakdo jamaah nisha saya ngantuk badhe sare dateng masjid pun ngeledak diparani kali pengurus masjid mbah padahal kiai gede nih Kranten rumiyin dereng wonten media sosial nggih mboten dereng atas ngertos gambare jenengan dereng nate kepanggih Pak Jokowi tapi pun ngertos wajahe Pak Jokowi nggih dereng nate kepanggih kiai sinten tapi pun ngertos wajahe wong pun wonten fotone video kadang lho niki Imam Ahmad bin Hambal teng Irak niku imam besar diagung-agungkan. Teng Basra nggih sebagian besar mengikuti mazhabnya Imam Ahmad bin Hambal. Termasuk Sultanul Auliya, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani yang selalu kita fatihai niku mazhabnya mengikuti Imam Ahmad bin Hambal. Niki imam besar. Tapi diusir kalih napa? Merbot masjid. Mbah ngalih mbah ampun sare teng mriki pun medal teng serambi diusir malih mbah medal mbah ojo sare teng mriki akhirnya ngantuk dugi latar masjid arep istirahat kok yo ora oleh rumiyin kan dereng mboten wonten hotel lek badhe istirahat nggih dateng napa mas masjid akhirnya wonten khobaz tiang tukang gawe roti penjual roti pembuat roti penjual roti diparani mbah jenengan napa ngerasakan istirahat nggih monggo lek badhe istirahat teng griya kula isih wonten kamar akhirnya Imam Ahmad bin Hambal dijak teng daleme tiang kala wau tukang roti dalu sak derengipun subuh Imam Ahmad bin Hambal wungu salat malam bakdo niku mirsani tukang gawe roti nggih pun melek pun gawe roti tapi ada hal yang aneh napa tutuke tukang gawe roti niku mboten obah blas umi-umi terus mboten obah mboten mingkem blas umi-umi mawon ditangkati Pak jenengan iku ngadoni roti ket mau tak sawang kok umi-umi iki maca apa? Tukang roti matur, kula maca istighfar. Napa setiap jenengan gawe roti mesti maca istighfar? Nggih. Pun pinten taun jenengan lakoni ngeten iki? Pun 30 taun. Kula mulai damel roti atau saat ini pun 30 tahun saat itulah kula nggih maos istighfar ngantos saat ini tutuk kula mboten nate leren leh maca istighfar astagfirullahaladzim
akhirnya ditangkep didangu kali Imam Ahmad bin Hanbal. Niki dereng ngertos bakul roti nek wong sepuh niki Imam Ahmad bin Hanbal. Lan jenengan iku maca istighfar ya ana yene. Gek bendinten ngoten niku kali Gusti Allah diparingi napa? Tiang bakul roti wae matur. Sedawanten sing kula suwun kali Gusti Allah dikabulne. Sedanten dituruti kali Gusti Allah. Kecuali setunggal sing dereng dituruti. Napa? Kula awit riyen donga kepengin kepanggih imam kula panutan kula Imam Ahmad bin Hanbal. Lho nggih. Kula awit riyen niku kepengin kepanggih Imam Ahmad bin Hanbal. Ngantos sakniki dereng dikabulne kali Gusti Allah. Langsung Imam Ahmad bin Hanbal mau takbir Allahu Akbar diruwangkul kali Imam Ahmad bin Hanbal, Pak. Dungane jenengan dikabulne Gusti Allah. Aku ini iki kula niki Ahmad bin Hanbal. Ternyata aku saka Makko Irak kepengin maro Basrah. Iku ora ngerti arep nyapa iki gara-gara dungane sampean, aku sampe diusir-usir merbot masjid. Akhirnya mlebu ning daleme sampean iki gara-gara dungane sampean. Lho nggih, niki mau istighfar 3 taun nembe dikabulne kalian Gusti Allah. Tapi lintune pun masalah donya, mas napa mawon mau dituruti kali Gusti Allah. Niku istimewanipun maos napa? Istighfar. Mula kula panjenengan nggih nderek-nderek ulah Recep niku ngadah-ngadahken maos istighfar. Kersane kula panjenengan ditata kalian Gusti Allah. Diakeni napa mboten kula panjenengan niku pendosa. Tiang ingkang kathah napa? Dosa dosa niki. Madan niki sekedhik tentang istighfar wong dalam rangkane Isra Mi'raj. Kula nggih tetep badhe ngaos napa Isra Isra Mi'raj. Nggih. Wonten hubungane. Isra Mi'raj. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi niki termasuk perkawis ingkang istimewa. Kejadian yang sangat luar biasa niku kejadian apa? Peristiwa Isra Isra Mi'raj. Makanya sampai tenggene Al-Qur'an Gusti Allah dawuh diawiti dengan kalimat subhan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu wasami'ul basir. Subhan. Subhan itu dalam bahasa Arab kalimat tanzih wa ta'ajub, kalimat untuk mensucikan Gusti Allah, kalimat yang digunakan untuk pas dingge wong terheran-heran gumun. Napa niku sae napa elek maca subhanallah. Ten dalam bahasa Arab ya biasa. Subhanallah, wong kok apike ngono. Subhanallah, wong kok ayune ngono. Subhanallah, wong kok baguse ngono. Subhanallah, wong kok eleke ngono. Ya subhanallah sae mawon. Nggih. Niki kejadian yang luar biasa. Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajaken. Mboten wonten Nabi tenggene ngalam donya ingkang dipun Isra Mi'rajaken sak lintune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho nggih, Isra Mi'raj niki kok mboten yang mengherankan pripun? Adang wonten nyuwun sewu ingkang menceritakan Kanjeng Nabi niku Isra Mi'raj niku semalam. Lho niku salah lek semalam niku. Mboten wonten semalam, namung sekedap. Makane tenggene Al-Qur'an menggunakan lailan. Niku lek cara dalam ilmu-ilmu tenggene pondok, ilmu sorof, ilmu nahwu niku ay qalil minal lail, namung sekedhik
Bahkan gini Maulid Al-Barzanji dipundawakan summa arudduhu minal arsh qabla ayyabrudal farsh. Kemudian Kanjeng Nabi kembali dari arsh lemek sarene niku dereng anyep, artosipun tesik napa anget. Jenengan badhe lenggah dangu lajeng jenengan ngalih jumeneng niki nggon lungguh mesti napa rasane anget. Niku pinten menit jenengan balik malih nggon lungguh pun anyep niku kinten-kinten pinten menit. Lah Kanjeng Nabi niku saking Masjidil Haram tenggene Masjidil Aqsa ngantos tenggene Sidratul Muntaha balik malih tenggene nggen sarene niku tesih anget. Apa ya mungkin lho. Nek sing lampah nih Gusti Allah nggih mungkin-mungkin mawon. Lek dangu niku nggih mboten istimewa, mboten mengherankan. Lek saumpami bisa diterima akal, tiang-tiang mboten kathah sing murtad. Wong pun mlebet Islam niku ngarani Kanjeng Nabi edan, Muhammad edan, ditinggal bojone mati, ditinggal pamane mati. Lah kok malah nggih cerita sing aneh-aneh. Kraton Isra Mi'raj niki minangka Gusti Allah kepengin menghibur sinten Kanjeng Kanjeng Nabi. Kraton Kanjeng Nabi kesusahan. Tahun niku tahun ke-10 dari kenabian. Niku Kanjeng Nabi niku susah. Kraton badhe ditilar istri tercintane sinten? Sayyidah Khadijah. Siti Khadijah niku sit napa? Wanita terhebat. Garwanipun Kanjeng Nabi yang paling hebat Siti Khadijah. Makanya sampai Siti Khadijah niku pun wafat, pun sedo. Sinten kok menapa cara basane sampai membicarakan yang tidak baik tentang Siti Khadijah, Kanjeng Nabi mboten tak terima. Nata setunggal wekdal Siti Aisyah, garwanipun Kanjeng Nabi sing paling nem di garwa Kanjeng Nabi tesik perawan piyambak. Ngendikan kalih putrinipun Siti Khadijah, gini ku Sayyidah Fatimah. Putrinipun Kanjeng Nabi. Ngendikan ngaten. Fatimah. Apa wong ibuke sampean Siti Khadijah iku digarwa Kanjeng Nabi wis rondo ae lho. Aku lak isih perawan. Nangis Siti Fatimah niku, nangis. Akhirnya matur teng kene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi marahi, wis balesen ngene ibumu Aisyah. Ibu Khadijah digarwa napa Rasulullah pun rondo ning Rasulullah tesih Joko. Jenengan digarwa Rasulullah tesih prawan ning Rasulullah sampun duda. Jadi sing ngentokne jokone Rasulullah sinten? Siti Khadijah. Orang yang pernah mendapatkan salam saking Gusti Allah. Nek kula kan panjenengan nek asal salam paling saking kancane. King tanggone. Ini saking Gusti Allah kok. Malaikat Jibril turun tengene Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, innallaha yukri'us salam ala Khadijah." Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh ning ngene Sayyidah Khadijah, "Ya Khadijah, innallaha yukri'ukis salam." Khadijah, sampean oleh salam saka Gusti Allah. Pripun jawab Siti Khadijah, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa hayna rabbana bis salam wa adkhilal jannata darus salam tabarakta rabbana wa ta'alita ya dzal jalali wal ikram." Akhir ngantos sakniki kula panjenengan damel wiridan. Batus Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa hayna rabbana bis salam wa adkhilnal jannata darus salam tabarakta rabbana wa ta'alita ya dzal jalali wal ikram. Niku balesan salame napa Siti Khadijah dateng Gusti Allah. Lah sampai sakniki diabadikan tiang-tiang sing doyan wiridan. Gak ada sholat wiridan Allah. Ada tiga pujian. Allahumma antas salam sak terasa ibu. Nggih. Niku saking sinten? Siti Khadijah. Kersane jenengan pirsa sejarah niki. Nggih, sejarah. Pun bakdo niku mboten lek wonten sing dawuhne 3 bulan, wonten sing dawuhne 4 bulan.
pamane yang membela selama niki niku Abu Thalib niku nggih kapundhut. Pas wulan Rejab. Nggih, pas wulan apa? Rejab. Di tahun yang sama, kan sampai dijuluki Amul Huzni, tahun kesusahan. Kanjeng Nabi susah. Sing paling disusahi saking pamane kok kapundhut napa? Kranten paman yang selama ini ngrumat Kanjeng Nabi, membela Kanjeng Nabi saking tiang-tiang kafir niku. Sebagian ulama mengatakan Abu Thalib niku dipundhut Gusti Allah masih dalam keadaan napa ka? Kafir. Wong badhe ninggal niku di kali Kanjeng Nabi, ya ammikul la ilaha illallah. Kon ngucapne la ilaha illallah dipeliliki kali Abu Jahal, kurang ajar. Abu Jahal teng sandinge. Ayo Abu Thalib, kowe arep maca. Kowe arep ninggal agamane mbah-mbahmu menengah. Mboten maca. Tapi sebagian ulama termasuk mazhab Asy'ariyah, ya akidah yang kita anut niku mengatakan bahwa Abu Thalib niku pun mlebet Islam. Ada beberapa versi, ya. Pun mlebet Islam. Wonten sing dawuhne malih Kanjeng Nabi donga ditangekne, diuripne malih, akhirnya dituntun maos napa la ilaha illallah. Walhasil Kanjeng Nabi niku susah sangat saat ditilar kedua orang yang paling dicintai dan mendukung dalam dakwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya di Isra niku hiburan. Makanya jenenge lek susah, niku lek pengen ilang susahe moro teng masjid. Wong Kanjeng Nabi niku dihibur Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Niki marai kula panjenengan niku lek susah moro teng masjid. Ampun susah moro ning mall tambah mumet. Duwite kelong. Wong susah malah ngejak ayo le ning gone pasar malam. Nggih ngobar ning gone pasar malam ketek guyu-guyu mule duwite entek. Ngene masjid atine tambah napa? Ayam lha niku. Masjid tem mriki musala sae mawon ning dene tempat damel napa so? Salat. Lek susah marane teng kene napa sowan teng kene Gusti Allah kanthi nindakaken napa salat. Kanjeng Nabi ngoten minal Masjidil Haram teng kene Mekah ilal Masjidil Aqsa teng kene Madinah. Perjalanan normal saat itu numpak unta satu bulan. Satu bulan songko Masjidil Haram, Masjidil Aqsa teng kene Palestina. Ya saat ini diserang Israel. Satu bulan nang Kanjeng Nabi nggo dari Masjidil Aqsa munggah sampai napa Sidratul Muntaha niku berapa juta mil. Mau mau didawane mboten wonten sing sakit manggi Gusti Allah kejawi Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril mau mundur kok. Pon-pon Kanjeng Nabi ndugi mriki mawon. Lho, ayo sampe niki ngancan aku awit awal kok mboten. Nek kula terus nek kobong kula. Lho nggih. Nabi Musa niku rumiyin meksa Gusti Allah kepengin kepanggih sinten? Gusti Allah. Meksa pun Gusti, pokoke kula kepengin kepanggih. Lho nembe kita-kitane nure Gusti Allah pun geblak kok. Semapun Nabi Musa. Jadi satu-satunya nabi sing yang sakit manggi Gusti Allah langsung namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langit pertama kepanggih Nabi Adam. Munggah malih, langit kedua kepanggih Nabi Isa kan Nabi Yahya. Munggah malih, langit ketiga kepanggih Nabi Yusuf sing jarane gawan nang karo-karuan. Langit keempat kepanggih Nabi Idris. Nabi Idris niku riyen ngantos sakniki tesih sugih Nabi Idris. Kranten nyuwun kalian Gusti Allah kepengin ngancani sing nyonggo srengenge. Mesakne srengenge abote ngono kula kepengin ngancani. Ya terus teng langit empat sakniki tesih wonten. Langit kelima kepanggih kalian Nabi Harun. Langit ke-6 kepanggih kalian Nabi Musa. Langit ke-7 kepanggih kalian Nabi Ibrahim alaihimussalam. Niki akhirnya minggah malih pol mentok sampai Sidratul Muntaha kepanggih kalian Gusti Allah. Kalian Gusti Allah, Gusti Allah akhirnya assalamualaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gusti Allah dawuh Kanjeng Nabi jawab Assalamualaikum wa ala ibadillahis sholihin. Niki bukti kecintaan Kanjeng Nabi teng kene umat e. Asale kan Kanjeng Nabi dawuh at-tahiyatul kepanggil Gusti Allah Kanjeng Nabi at-tahiyatul wa barakatus shalawatut thayyibatu lillah.
dibalesi Gusti Allah, assalamu alika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanjeng Nabi nambahi assalamu alaina wassalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Sing sakniki kula panjenengan abadikan damel maos napa tasyah. Loh iki termasuk oleh-oleh Isra Mi'raj. Mboten namung salat maut. Nggih. Dadi Kanjeng Nabi kepada Gusti Allah mengucapkan penghormatan attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatullah. Intine ucapan hormat ning Gusti Allah. Lajeng Gusti Allah bales, assalamu alika, keselamatan untukmu ayuhan nabiyyu, hei nabi, wa rahmatullahi wa barakatuh. Sing didongakne selamat mek Kanjeng Nabi tok. Kanjeng Nabi tapi eling kalian umate ditambahi Kanjeng Nabi. Gusti ampun kula mawon nah, kalih umat kula assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Ya terus kula panjenengan niku kepengin angsal dongane Kanjeng Nabi, dongane tiyang kathah nggih dados tiyang saleh. Nek dados tiyang saleh bendinten didongakne wong pirang-pirang assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin niku ndongakno assalamu ta keselamatan Gusti Allah iku alaina ing tetep ing atase kita wa ala ibadillahis salihin dan kepada umat apa kawulane Gusti Allah sing saleh-saleh kabeh. Akhiripun diparingi oleh-oleh 50 wekdal. Mudun tekan lantai 6 napa langit 6 dinyang kali Nabi Musa apa kurang 5 ngantos terakhir gangsal. Nggih, perjalanan niku ngantos balik malih dugi teng ngene napa? Nggon sare teng asale Kanjeng Nabi sare. Asale sare teng ngene Hijr Ismail sandinge Ka'bah cara sak sing mlungker nika. Teng mriku, lah balik mriku malih ben sare ne tesih anget summa aruddu minal arsy qabla ayyabrudal farsh summa aruddu nuli bali akeh ingsun hu ing Kanjeng Nabi minal arsy saking arsy qabla ayyabruda ing dalem sadurunge adem apa al lemeke dereng adem Kanjeng Nabi pun bali male makane lek enek yang menyampe wonten menyampaikan Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku satu malam niku mboten tek leres karena tidak ada satu malam. Hanya sedikit dari napa malam. Makanya redaksine Al-Qur'an mboten subhanalladzi asra bi abdi fil lail mboten tapi lailan. Lailan niku ay qalilun minal laili sedikit dari napa malam. Oh, niki nyuwun sewu kadang cerita ngeten niki tiyang leh ngono diceritakne bolak-balik. Lho, nyatane niku nyuwun sewu, nyuwun sewu. Sakniki kisah-kisah model ngeten napa maneh lare-lare sakniki mboten mudeng. Nggih. Oh, sakniki niku nek wonten pengaosan riyen cilikan kula nek wonten pengaosan ku semangate masyaallah. Sakniki mboten teng pundi-pundi pun mboten teng Candi Mulya mawon. Teng pundi-pundi nek wonten pengaosan sing ndugi nek mboten lare alit nggih, sing sepo-sepo. Sing nem-neman teng pundi? Nggih dolanan HP. Nggih. Dolanan niku teng pundi-pundi ngoten? Nggih, kecuali nggih wonten yang biasa teng kene majelis-majelis teng masjid-masjid ngoten niku lare khusus lare nem-neman. Tapi sebagian besar niku wis mboten. Makane pun kisah-kisah ngeten iki pun mboten mudeng. Piyambake hanya paham bahwa oleh-oleh Isra Mi'raj niku salat mek ngoten mawon. Tidak paham cerita-cerita yang lain. Padahal banyak banget. Nggih. Milo niki napa karena kisah-kisah apa oleh-oleh dari Isra Mi'raj niku salat kula panjenengan kedah memperbaiki salat kula panjenengan ampun ngantos nilaraken napa salat niki musolanipun badhe dipun renovasi niki niki insyaallah mangke napa tambah sae diramekne diramekne mun dirameni dirameni wae mun didhawane pun wonten napa hadrahipun damel napa lare TPA lare madrasah diniyah macam-macam. Niki semangat para tiyang sepandhukung teng kene putra-putrine didukung napa lek badhe teng musala teng kene masjid rasane rame ni nggih salate ditaeni kranten Kanjeng Nabi perjalanan saking Masjidil Haram ngantos Masjidil Aqsa niku kalian Gusti Allah diparingi pirsa perkawis-perkawis yang aneh sangat patah. Yang badhe kula cosaken kula pendel sedikit wonten Kanjeng Nabi nglewati setunggal kaum.
kaum niku jumuk mendet watu dikeprok nih tinggini sirai, makanya sirai pecah, sirai metu mana, dikeprok nih mana, loh kok aneh, dikisinten, matur kali apa ngendikan tinggini malaikat Jibril, ya Jibril, manhum sinten mereka, mereka adalah gambaran umatmu, seksa umatmu yang di dunia kepalanya berat untuk digunakan sujud tinggini Gusti Allah. Niku diketokno seksane. Termasuk malih ditinggalne kali tiang sing napa-napa nyuwun sewu. Raine niku dicakari dhewe awake dicakari niku sinten? Niku mereka sing uripe nalika ning donya senengane ku ngrani wong liya. Niki kan pun dosa pun sedados cara panganan niku wis panganan sak wayah-wayah, wong rasan-rasan. Gitu nggih. Jadi ini mau urep ora rasan-rasan juga remangan rangi jangan nyongin saya udah malah yang setri pun saya urip-uripin jagung rasan-rasan maka isu belonjo ketemu konjo ini ya rasan-rasan maka nyawa petan orang-orang metani tumone malah metani tong tonggo ini enak digawe ini malah sanggon-gon wajah tinggone ngaji ini ya rasan-rasan kula mboten ngrasani kok. Kula niku namung ngrungokne mawon. Lah sami mawon. Nggih, al-mughtab wal mustami' yashtarikani fil ithmi. Orang yang berbicara sing ngrasani kalih sing mireng niku padha dosane. Mboten kok sing dosa sing ngrasani tok. Kranten bisa terjadi pengrasanan sosial niku krasane mergo ana wonten sing ngrungokne. Lek ora enek sing ngrungokne mboten mungkin enek dadi napa ngrasan-rasan. Yuk tak ceritane yuk gak omong dhewe ae ora sida rasa-rasan. Lho nggih. Lho niki niku dosane masyaallah wong ninggalne salat niku dosa sing gedhe. Nggih. Makane cara tengene kitab, tengene hukum Islam, tapi sayange alhamdulillah teng Indonesia niku mboten damel hukum Islam. Nggih. Saane hukum Islam tiyang ninggalne salat niku hukuman pateni, mboten wonten liyane pateni. Lagi, tegede fikih fikih ni ku tarik solat orang yang meninggalkan solat itu ada dua macam. Yang pertama dia meninggalkan solat sebab kaslan aras-arasan, kang, sampean gak solat, gak. Lo, coro sampean solat itu hukumnya piye? Wajib apa ora? Orang wajib, maka dia sudah keluar dari Islam. Hukum Islam potong lehernya mati dalam keadaan kafir, mayite pakak nasu. Niki hukum napa? Islam. Tak sampean gak salat, gak. Nyapa kesel aku, sedina mau berderep kok. Lah, cara sampean salat iku wajib apa ora? Ya wajib jare. Dia ndak salat karena malas, tapi dia masih meyakini bahwa salat itu hukumnya wajib. Maka bagaimana? Seorang pemimpin mengingatkan, sampean ndang salat, ndang tobat to. Kok piambake purun salat dimaafkan dosane. Kok gak gelem salat, maka sama dipotong leher tapi tetap masih dalam keadaan Islam wajib didusi, dikafani, disolati, dikuburkan masih Islam. Tapi kedua-duanya hukumnya padha-padha napa? Dipati. Iku lek hukum hukum Islam Indonesia mboten nggih. Lha niki mila saking akhir awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalat. Pertama kali binjing tenggine dinten kiamat yang dihisab Gusti Allah niku salat. Nggih. Tiyang nek idza saluhat saluha sairu amalihi wa idza fasadat fasada sairu amalihi. Tiyang niku lek salate sae ngamal lintune pun ketut ngoten mawon. Nek salate dledek ngamal lintune nggih ketut dledek. Pun to, kok tiyang sregep kaji ben taun, umroh ben wulan, ben dinten sedekah berjuta-juta ning mboten nglakoni salat. Pek boten ditampingi ibadah. Lho nggih, tapi nek salate pun ketata sae, mangke insyaallah lintune ketut napa sae. Mula kula panjenengan iki para bapak-bapak, ibu-ibu, nek engkang gadhah putra niku memerintahkan salat niku wajib. Putrane jenengan umur 7 tahun niku wajib perintah. Perintah lho nggih. Anaknya belum wajib salat, tapi orang tuanya sudah wajib napa? Perintah. Dawuhipun Kanjeng Nabi, muru as-sabiyya
napa jenenge bisolati idza balagha sab'a sinin wa idza balagha asyra sinin fadribuhu anna. Perintahkan, perintahlah kalian, perintahkanlah anak-anakmu untuk melaksanakan salat ketika dia sudah berumur 7 tahun. Kelas setunggal SDMI. Adzan, le salat le. Sing penting diperintah. Mangke piambake bidal napa mboten, salat napa mboten niku pun mboten urusane tiyang sepah. Lah sakniki kan mboten. Tiyang sepah salah paham. Halal wong bocah urung wajib elo. Dekne urung balik, dekne urung sunat, dekne urung wajib salat bene. Lah niki sing salah. Memerintahkan niku hukume wajib. Wajib niku lek mboten dilampahi hukume itu dosa. Lho ngoten. Wa idza balagha asyra sinin, ketika anak sudah berumur 10 tahun kok mboten salat, maka disuruh untuk memukul. Lah nek jenengan iki mboten dilampahi jenengan dosa. Makane tenggene masyarakat kula panjenengan kintene kathah tiyang dosa gara-gara mboten purun perintah salat tenggene napa putrane. Kadang sakniki tiyang niku anak diperintahne yo mbantah. Lek kalau wis adzan ndang mara langgar ngono. Lah kowe yo ora budal napa, Pak? Bapaknya perintah karo ditan ngarep omah. Eh, kene adzan ndang budal. Ibu karo nonton apa? Sinetron. Ngalang ki mboten budal. Nggih, wong tuwa niku kocone anak. Nggih, cerminnya anak. Anak arep apik niku angel tiyang sepahe mboten apa sah. Sae. Lah sakniki tiyang sepah seneng ngalahno anak. Bocah kelakar koyo ngene jek terus ya tiru sampean, Pak. Kalau ben niku wonten tiyang nangis-nangis teng njenengan kula. Guru-guru anake dipun didik dipondhok ning njenengan kula. Nembe tiga wulan. Lah napa wangsul niku nyuwun napa kok dadi diparingi nyentak-nyentak. Nangis ibuke. Cerios. Kula namung nangkati ngeten, nyuwun sewu. Jenengan riyen utawa ngantos sakniki nek kalih ibuke jenengan niku kasarno mboten, malah nangis tambah dadi. Ternyata nggih piyambake niku. Nggih kula nggih gawe nyentak mbok kula. Lah ya to. Makane niki. Dadi jenengan aja langsung nyalane anak. Ini pun sakniki bismillah jenengan tobat anak jenengan tak urusane kula muga-muga diparingi waras ora nyentak imah kula ngoten. Itu niku tiyang sepah nek kepengin putrane sae tiyang sepah nggih sae rumiyin teng pondok dididik kok atus napa lek tiyang sepah niku mboten saged sae angel sae. Lah niku kersane saged sae anak niku paling pertama niku salat sing dadi kula zaman teng tesek napa nderek bantu teng pondok mayak niku lare pelanggaran kula hukumane mboten kata-kata salat hukum jamaah 40 dino wis nek bolong baleni maneh wong tiyang jamaah 40 dino pun mesti maras mboten mungkin kan dawuh kanjeng nabi kok yang 40 dino jamaah berturut-turut maka hilang sifat fasiknya nek wis ilang piambek mesti nglakoni perkara apik ngoten niku semono mesti kadang jenengan tinggal niki lare sae napa mboten didelok salate. Wah, pun tempat di mawon, lari kok pecicilan, buatin gini awal, berarti solatnya orang beres. Nggak mawon, nek solatnya beres, insya Allah nabo saya. Nggak tahu, mula niki jam pangap, buatin aku lagi buatin badai matur kata-kata, aku lagi buatin nabo. Amun dalu, gula walhasil niki hikmah yang kita pendit saking nabo peristiwa Isra Mi'raj. Kulo panjenengan niki mengingatkan kulo panjenengan kersane noto salatipun ancara ulang tahunne salat nggih Islam iku napa ulang tahunne napa salat nggih mugi-mugi kulo panjenengan sedaya kanthi sareng-sareng mengeti Islam niki kalian Gusti Allah saestu ditoto anggenipun kulo panjenengan ngistiqomaken nindakaken ngamal salat napa niku salat fardu dipun sampurnakaken kalian salat-salat sunnah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kasmanten atur kaula mbok pilih wonten kelenda kalian turipun anggen kula matur nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.